Bapa atas nama pribadi kula nyuwun agung samudra ingkang tanpa blendan khususipun ingkang hamugati nggih panjenenganipun Haji Bapa Su pun Haji Bapa Su Warto kabune panjenenganipun Kang Mas muncul saking si bintang hanyigat kodhok ngarepipun kalajengaken kalian Sri Nalindra kangge hangadane adicara kirapipun samoja temanten kekalih wonten ing damparing kencana nggih damparing lungguh sanjingipun menika wau adicara idak antigan tahun 3 sampun paripurna kalajengaken menika sindu binayang utawi sinduran Bapak Suwarto sampun kepareng jaga lan ugi samoja temanten kekalih sampun jaga dumateng panjenengan para kakang kula patangga semoga katuraken ketapang Sri Nalindra kangge hangadani sinduran utawi kalian atmosfer aja teman-teman kekalih monggo datang sobrong salisih kegundungan tak obrak sawirono datang nama pahamong lamat kapiarso tumeling sora widowati angrangin Sri Nalindra kawis tora tapsian kenyul mangsono Bapak Suwarto miwah samoja temanten kekalih taksih hamangu satepak tumulih semu hangun ingane pas kang ginebeng kanthi prasaja minangka tapsih dados cunda kaling lampah inggih wanudya ingkang mijil saking laladan Ngayogyakarta panjenengan Mbak Tos Nandasari sinambi hamratisaken laksitaning adicara ing kekalinggahan siang punika Teteh Sekretaris Gumanti Raheno Hamung Hyang Bagas Rongambyar kemudian Cokro minangka sapaningane magut rat ing seneng kang sabane panas titusi Gusti Allah titang jawat ingkang surang asma Bangka Suwarto asohana tapi garmaning Wida Hami Wohosi Magya Suta putra putri menika disebut genduk Ayu Anggita miwah anak wis bagus Didi Abidin
Kecepatan karosan ganyul mangsono lan kahengkah sampun dumugi wonten ing dampare kencana. Kawis dosa mojo temanten kakang tansah gegandeng nasta. Amun adaken yanto kakalihipun sampun setunggal rasa, setunggal tresna. Anggen nyobati habangun bale wis mok. Sak sampun dumugi dupi wonten ing sasana rinengga. Sakderepipun lenggah satata mugi-mugi juru semboga iki Suba Manggala hangadani inggih menika adicara timbang mangkon nata Kresna lan Nandika di adicara bobot timbang bobot timbang tegesipun nggih menika nggih monggo ibunya ditanya dulu. Bodho bobote Bu. Inti amarengaken napa to ingkang sampun guna kaliyan Kang Mas Didik ingkang sampun pikantuk menika dipun caosaken ingkang garwa. Nggih monggo dipun suntak yok boten angsal nyelik wonten pundi-pundi ateges dados tiyang kathah menika kedah jujur napa ingkang dipun angsali langsung dipun paringaken dumateng ingkang garwa. Istilah bahasa Indonesia apapun yang Kanjeng Ibu dipun paringaken dumateng Kanjeng Ibu dumateng panjenengan Ibu Suratni dipun titipaken murih hamratusaken ing sakmangke kangge napa to guna kaya peparingipun ingkang kakung nggih panjenenganipun Anamas Bagus Dede Abidin Alamsah. Ya nggih tak tampa tak pategeske muga-muga Kanjeng Ibu ya iso nyontoni kaya sing ndak lakoni aku kalawan Rama nggih. Suwun Mbak sampun. Siap. Siap. Kalsengken Mas Munjul menika hakadeni adicara sajipun menika sungkeman langsung. Boten mawi dahan kebun utawi dahan limah utawi wujud kita wening boten langsung sungkeman. Selak pegel. Nggih. Sekedap. Soale niki pira pradanggane saking karawitan Lokananta menika tasih ngangge langsung tasih ngangge kaca paningal. Tak sepuh-sepuhne ora apa-apa ya Mas ya. Buka keprian rumiyin. Nggih. Besok ya Mbak nggih sekedap. Aja langsung kemawon. Gampang-gampangan. Iya nggih. Tok kula nuwun kula ingkang sowan Rama liwah Kanjeng Ibu. Sembah panabekti kula pujuk Rama, sembah panabekti kula pujuk Kanjeng Ibu. Iya nggih tak tampa nalika pangestuku tanpa dana ya.
inggih kula tampi mugi dados jimat handayani boten kasantosan ibu. Yo nggih tak tampa yo nggih anakku wedok Anggita. Kula nyuwun donga pangestu saking Rama. Anugi saking ibu. Mugi-mugi anggen kula hambangun bebrayang Rama. Saged nopi katokan udan saking Gusti ingkang murben dumadi Rama. Iya ngerta estone muga-muga anggonmu bebrayang karo anak Mas Dede Abede dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya nggih. Terima kasih matur sembah nuwun Rama. Datan ngrasa puspa ingkang mijil saking netra tumungkul ing Darma. Duwungipun dipun unus niki boten napa-napa Mbak Dani. Duwungipun kerisipun. Nggih kerisipun. Nggih boten napa-napa diurus ing duwungipun. Sembah pangabekti kula pujuk Kanjeng Rama. Sembah pangabekti pujuk Kanjeng Ibu. Iya nggih, aku ngerti apa sing mbok karepe. Amung dongane wong tuwa ya nggih. Siramu saklara aja nganti ana tukar padu-padudon. Kabeh dirembug bareng. Muga-muga uripmu bebrayang iso langgeng